assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lagi dewa-dewa bencara ngebuang terdiri awes warna buang terdiri Iya deh kita putuh nih kurang beri ya iya udah ngomong nanti kita harus memilih yang cantik, yang jelita, yang manis yang ini yang ini siapa? yang siapa, dek? Sipa. siapa? siapa ini siapa, dek? siapa? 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 iya, di Wes lihat di sasip atau di youtube ini? bisa lihat bisa lihat, deh bisa lihat, ya bisa lihat, ya? maksudnya ngelakuin ini, iya, di ting per youtubean ngono iki. <laughs> <laughs> Mumpung sing aku, lha opo ngono bingung yo opo konten opo. Ya ning ning youtubeane ngono pusing. Iya, sing asik mikir. E -e. Opo yo. Aku nganti kesel. Yo opo yo, mikir aku. <laughs> Akhire dewean kerasa ta nah, YouTube YouTube YouTube. Iye, YouTube pusing. Pusing. Ngono wae meromis yang palingan, pasar palingan <laughs> hahaha, aku nunggu ya aku diwar nipang, kaya bal di syuting wang ya di syuting wang pura ma aku mah di syuting diwa di syuting wang, di tako, tako pangkling buatan mbak war, kulon ikun buatan pangkling ya, jenis rondo asing-asing hmm. dieng, kata hmm. kulon, wak guru ni desi astagfirullah pak burhem makun, hmm. jenis-jenis lu jenisnya jamal ngoten hmm. iya mbak, warku tak syuting mbak lho, wong kulem awon geh gawe kok aku ngono kulem geh gawe geh apa ni ku pong, lah, dimasiko <coughs> <coughs> ya ponaan iku lo hahahaha dimasiko ponaan damis iku wadi iku lo ya dewa ni ku untuk 2000 subscriber iku wewes pusing dewa <coughs> nge video ni padahal video ni laget perodi mbok mm, penak-penak apa jadi youtube-youtuben yos oke oh, ya hiburan <laughs> biar enggak jenuh <laughs> biar enggak pusing cuma tinggu hiburan tak di rumah enggak jenuh ya enggak pusing wang oh, putuh naik ini jontet-jontet aku ya enggak ngono kuwi apa sih <laughs> <laughs> ini aja nya kelihatan omoh umo. omoh ngono

Lha ya lagi musim tes apa perangkat desa perangkat, desa perangkat desa, kami tuwa. Kami tuwa. Lha uh, Semarang. Cari. Wih, iki sing wong anu kuwi bayan. Ngenek, kami tuwa nah, yen perangkat-perangkat desa anu kuwi lagi musim ngono tes. Tapi tese Semarang. Semarang.

Mbak Unik si itu, kita-sita itu seperti jemblem. Hahaha. <laughs> jemblem yang banyak, jemblem. Padahal di sini ada pasang wifi. wifi di? Pasang wifi ya, Dik? Iya, betul. Pasang wifi. Pasang. Tapi kemudian apa saja di video apa saja, masa Iya, tidak video. Mbak Desi ini, Mbak, mengenai apa saja di video ya, video itu di aku. Nih, nah, nih. Iya, aku tidak akan menjaga makanan, karena vaksin. peng ke-3 KO. Ah, oh, ah, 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 ah. aku gak, gak vaksin ketiga aku wis. Brei. Seniku Sinoe, aku disek Astra, Astra Sinika. Iya, ki kok Mbah Warsing media gentene. Iya, Mas Pido. Lha <laughs> <laughs> seneng dik ne. ke okay, si Mas pa. Bayu soal ya gak tahu eh, nambung. Heeh. nyosori tapi nek nah so aku risi tak sosori -so Sosori -so ae. Koe nek kelam diambung. <laughs> diambung di sapi. Agar diambung tu sapi. <laughs> Paite sih, Pak. Eh le le. Sipapora. <sipan> hm. Iyo wis ngene Kiye, Le. anggar delok HP wis gak fokus. Sudah cilik-cilik ngono kuwi di. Yo, lho kandhane. Wala. Emang mulai ke pasar sih? Kayak mulai. Akhirnya mau udah nuden, udah nanti. enggak, orang udah nana, aku istirahat rumah. Kita gitu, roti apa gitu? Roti gedang. Roti pisang. Tak buka ya? Gedang. Bu enak bora, karo. Ro. Do, orang buat jajal lagi. Orang, orang tak jajal. Apa do orang dok? Waduh, we, wela, wela. Review roti pisang di luar. Kira di sana ini sih? Sepuluh. Sepuluh ribu. Sepuluh ribu sana roti pisang. Di sini limo, <laughs> limo.

wo iku isine gedang atheke orae coklate Dik. Loh kok murah man? Murah. Sangar eh. Wis 100.000 iki ya. Tenan ora ku. Ah iki. Hm iki. Oh, pisang isine wah coklat, enak coklate enak pisangi. Ya, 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 kelihatan yeah. kelihatan ya. Ora aku, ber berlora patang dino iki. Heeh. Hmm. Tumbang hmm. aku. Bismillahirrahmanirrahim. Ini. <laughs> bayu tuh, bu bayu tuh kiriman kompor. Heeh. -hmm. Ke, nah, dari panek paling nggak masak aku ini kompor anu kui. Itu kompor yo ya, nanti. Gak, aku anu aku kayu. Iya beda. Heeh, yang -mm, -hmm. mm -hmm. godok banyu, nih apa yang naik kayu? Ibu kirim kompor. Yo, terima kasih rezeki kompor mm -hmm. karo kulure akeh. Diwar dikirimi apa ki ya? tuku dhewe. Diwar tuku dhewe. Diwar tuku-tuku Kon ngirimi apa ki? Kon ngirimi apa ki? Walah. Senengane eh le, eh le, mamah apa, Jagung. Heeh. Uh Nyuwun -huh. Mas Bido Enak, Pak? Enak, Pak? Pa? cokot Oh, hmm. ini kayaknya kan. Kak lem, sisa lem gua euh, lem, cah iki. Diambung ayah e, tobret nyobret tok. Iya, <laughs> <laughs> Dok. Tangane si bagus ah. Heeh. Hmm. Wes, hmm. hmm. sore-sore menangan roti. Roti pisang. Hmm. Roti. Audeng oh, ini hmm. pas loron dimasak nang no anu, di City. dimasakno jangan asem heeh karo disambelno heeh mbek tempe bakwan eh. lho di bakwano lho piye kowe oh apa ora ra enak bayu bayu sing ngono mm. heeh <laughs> kandane ya kandane ponane bagus kaya garut eh. kocok priko daning aku ning guke iki wingi kemis aku <laughs> untuku <laughs> <laughs> bohong Wah, oh, Pak Burham itu gawe ngonoan ya. Terus oh, gue gak tau makan masak-masakan itu gitu Gak tau. Jadi mangan itu enak. Enak sih. pas loros di sana. Hmm. Di Siti Markona gak baik ngejangan. Jadi apa di Siti Markona? Gak. <laughs> <laughs> eh, bayu ini Semarang. Hmm. Ben, ben Semarang. Anu pun anaknya loro di rumah sakit, anak Ika. Ya, nanti ngijirnya di rumah sakit. Hmm -hmm. Ya. Are payu rono. Oh. Singgeles benek-benek genteni an. bayu iku nang Semarang paling seminggu thok, Dik. Heeh, heeh. Enak, Dik. Enak sentuh. Enak. Yeah. <meng> eh? Enak. Eh. Kita iki mek makan apa? He? Enak, kenapa orang tak cemas hmm. kenapa hmm. <laughs> Ayo bawar jalan-jalan indi ndo njepu gale badamis mek kawan-kawan kawan-kawane sapa Pak Mas Bidu, Karo. Mas Bayu Mas Bayu iya senangane ajak kawan-kawan ajak kawan-kawan kawan-kawan oh yang enak kuwi <laughs> <yang cari. laughs>

ane nggae TikTok. Lah piye nek Mbak Nunung iki nggae TikTok? Karek. Segar, ora roh. Lah ditekani wong Jakarta, lan karo Terus Nunung yo yo nesu. Wah, nek kene spirang dinung, telung dina dikira wong kene cedhak polisi-polisi. Sesale ditekani polisi-polisi. Ditekoki. Kuwi pamitan burung karo wong tuamu. Heeh. Upun ngono. Wis dadi ning nepenge telung Wong tegar wong CSM kelas 1 Jecak saucek ya. Halah-halah. Lah kok mesti parane wong ke Jakarta piye kuwi? Oh, tiba. Saya ngebel jare koncone. Oh, rada gedek. Enak-enak cah cilik, cilik, ya, cah cilik. Jek urung mul, mumur-murur rongto. Memang baeee dia. Piye, Di? Laris apa ora, Laris, panis. Alhamdulillah laris, panis. Wes pokoke alias Dewar bincang-bincang sore iki ngono kita ae. Ya kuwi mau klarifikasinya Dewar. Nek per YouTube-an iki pusing konten-konten apa. Dadi kontene Dewar wis konten-konten amburadul. Podho kaya kontenku jene ya amburadul dhek. Aku jarang gawe mm -hmm. konten dhek. aku lara iki pusinge apa ya sing digawek ya Uh, iku kelebihane anu lek mm -hmm. damis lek damis opo iso didikonten belum tentu kabeh wong iso ngono kuwi ga iso ga iso kaya ngene iya <laughs> <ngasalan tihadya> pusing cara malah aku pusing aku ngene iki lho kaya ngene iki sing ora sing urung ngrasakno ya urung nek wis raso ngene leh kene genten mbah ware sing gawe podi ya wis ngono ae videoku hmm. sing iki engko -ng. genten dewar sing gawe video mm -hmm. ben nek isine dadi aku membantu ewar ketane binene isine. Ngko nah. pan jenenge sak klewekani dulure kabeh. Dadi yo melambang rene-rone rene-rone. Dulure kolaborasi, kolaborasi ben rame. Serane sak dulure hmm. oh. wow. cus. Yus kenai videoku wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ye.